nuruti pamundhute saking PHDI Kecamatan Tegal Bimo Jineman. Ya monggo dilajengke Mbah Unggul kejaba mau Pak Sujarwo lan Mas Pawan saking PHDI monggo. Neng Jember adoh saka Banyuwangi rae rawuh nek ben kae ya ana ambulu daleme Pak Edi ambulu to matur sembah nuwun Dimas ya awet-awet to padha njogo budaya monggo ayo Ul Cahya More
bosnya wiji nah wiji limar untuk berat udah ada wong ngene bosnya wiji ora samono urusane ki opo bulike barang ya baru bener Bang bener bulike sapa ya suaranya berkelas ya gamelane larase penak iya nah kaya ngene iki jan kapan matine aja kapan matine ora dulurku ning colongan nek sing senengane anggere kepenakan itu kapan matine nah aku nang arep mati wah enak banget ayo ya kapan payune kowe iki nek muni aja sengkring ora Pak Masa kapan kayune ngomong ke sing rada spesifik kapan payune lah payu ora nek kira-kira nek sing ora patek payu mbok dipayokke rombongan ki dinas padha mangani kok iki mayok-mayokke ora malah nutup-nutupi jane anggap gebang Hahaha.